Nah, terus maneh diarani ndok. Ndok iku cangkok putih kuning. Isane dadi wong iku ya dumadi sangka Trimurti. Diarani Trimurti kuwi wadah isi ya ta uripe. Kalau mangsa sing mesti ae cacah iku ganepe mesti 5 le pecok bakal iku. Sing harus wonten ngoten lho. Iya, sing digunakne ku 5. Mergo ya iku kena diarani sedulur papat 5 pancer. Dadi bebakalane manusa kan iku. Dumadi anane sedulur papat 5 pancer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Pinangki malih kalih Pakde. Ya nyusul yang padepokane Pakde. Nggih. Ya. Sudah ngopi, Pak. Ah, iya ya. Hiburane Pakde ngene iki le nyangkruk ya to. Golek tembung ngantuk karo umuk sambil ngombe wedang bubuk. Nah, di malam hari, malam Minggu nih Pak ceritane. Malam Minggu nerecih tapi. Iya. Niki Pak De wonten sing tangklet nih Pak De. Nyuwun pirsa. Oh, sedulure dhewe Nggih. sing iya. Sing mengkelek Bapak apa? niki Pak De. Cok bakal. Pecok bakal. Coba. Nggih, niki di napa? Dipun suwun ken bahas kalih renone niku napa mawon kalih. Mungkin wonten arti dan filosofi. Oh iya, becik banget ya panjenengan. Nggih. Ya dhisik sadurunge Pakde nyaosi wangsulan aja sampai lali logone Pakde. Siap. Ya. Nggih. Manunggaling cipta rasa budi karsa padepokan tirta rasa nguri budaya. Nggih. Mrikine budaya Jawa. Nggih, siap. Saiki dhisik nek bab pecok bakal ya to wadahe jenenge takir. Takir. Nggih. Wadahe takir terus isine kembang. Nggih. Ya wis kok diarani kembang ya ana kembang kenongo, ana kembang erus, sithik-sithik ngono. Ya ta? Ya ana kembange putih, ana kembange bureh sithik. Oh. Terus maneh gantal. Nggih. Gantal iku suruh dilinteng jerone diwenehi mbako. Nggih. Oh. Nggih, Pak De. Terus ana kunir ya toh Nggih. karo bangsa temu-temu Nggih. ya toh Ya. nggih. Terus kemiri kemiri terus ana klapa sithik gula sethithik ana lomboke ya toh. Terus lombok gula sethithik gambil topone sethithik. Nggih, sampun. Nah, wis. Terus badhek sethithik. Wonten badeking ya. Ya terus duit klitik. Ya pengajine monggo apa 100 apa 500. Dadi sawiji ae duit klitik. Upama sir diisi 1000, lek diisi 1000 kan anane kertas. Nggih. Ning lek klitik biasane ya
100 utawa sing 500. Nggih. Ya toh. Terus ana sing diwenehi endhog. Oh, paling endhog. Endhog yen bisa ayam kampung. Telur ayam kampung gimana? Hmm. Siap. Ku pirantine ngono iku. Lah sing dikarepake ya toh apa to kok diwadahi takir. Nggih. Dadi iku ngemusurusa pitutur le, pitutur nggih maksude ngger anak putuku wong iku yen duwe karep apa wae ya ta sing ati-ati mula pikiranmu tatanen Ya, noto pikir. nah takir pikirane ditata wong iku lek duwe gayuhan lah mongko si cok bakal dhewe dianakne iku mesti ana si wong iku mau gunakne mesti ana perlu ana karep lah terus sing diarani gantal ya ta gantal iku sing suruh dilinteng diwening mbako lah supaya kekarepan mau ya toh aja nganti gantalan wektu suwe-suwe tegese aja sampai kesuwen enggalo iso wujud dadi nyuwun marang pangeran cara tembunge saiki aja sampai tenggang waktu suwe-suwe supaya panyuwunane karo panjenengane pangeran ninggal diwujudake mula yen wong Jawa ngarani aja nganti gantalan wektu suwe-suwe. Nah, nang kono ana sing diarani kunir. Kunir. Nggih. Nah, kunir di rupane kuning iku tembunge wantah ya ta sak temene kun kuning. Kun kuning iku tegese padhang. Dadi dumadine manungsa iku sangka sabdane pangeran kun. Ya toh, ning kahanan padhang. Dadi kuwi yaiku asal mulane manungsa sangka kun iku wis dikandhakake Pakde yaiku suci ning pangeran. Kun iku suci ning pangeran, dadi ning kono iku yaiku calon bakal wijining agesang manungsa. Dadi cara anu peparing kesuciane pangeran mula diarani kun iku resik mulakno ning iku padhang. Lah nek kena diarani sak temene ing kono ora ana apa-apa ning sejatine ana. Mulane padha karo sabda kun payakun ngono kae dadi. Nggih. Pangeran yen kun payakun dadi manusa. Kunir, kuning. Kuning iku madang utawa resik. Nah, terus diarani kok ana piranti bangsa temu. Ya toh kan nang kono ya ana temu lawak yen diganepi, ana temu giring iki temu kuning yo an. Supaya besuke sing dikarepake menungsa iku enggal ketemu. Ana iku lah kembang. Kembang iku mengko surasa nggondo arum. Dadi menungsa iku duwe gondo sing arum ana paribasane gajah mati ninggal gading ya toh macan mati ninggal wawulang lawan siung yen manungsa kang mati ninggal asma kang arum karo ninggal kaluhuran budi pekerti sing luhur nah ngono iku mane dadi kudu iso ninggal gondo kang arum mulane simbole kembang. Terus diarani ana kemiri. Kemiri ku jerone gurih. Wong urip iku ya ta yen diparingi ya ta diparingi kamulyan dene pangeran
iku dingibaratke wong uripku gurih, kepenak. Contone saiki wong diparingi kuat, selamat, seger, waras. Nah, kan kepenak, adem gitu. Nah, kuwi selagine bab ning kono urung yen diparingi berkah rezeki. Nah, gurih, tambah gurih. gurih. Lah ning kono apa to? Kok ana klopo? Nggih. Dadi antarane sing duwe karep lan sing dikarep niki ben klop. Ben klop. Dadi jumbuh wisan. Kuwi. Nah, terus ana gula, ana lombok. Iya ta? Nggih. Dadi wong urip iku yen ana donya ya ana susah, ana bungah, ana sedih, ana seneng. Iya ta? Mulane ibarate wong itu yen kapinujon sedih, susah. Apa luwih-luwih lek nesu, senep. Kaya wong kena lombok. Senep. Atiku ngene iki senep. Nesu. Utawa sedih, susah. Dadi ning kono apa kuwi dingibaratke ya isine donya antarane gula karo lombok ya ana bungah, ana susah, ana seneng, ana sedih, ana sugih, ana miskin. Ngono iku. Lah, terus maneh diarani ndok. Ndok iku cangkok putih kuning. Isane dadi wong iku ya dumadi saka Trimurti. Trimurti kuwi wadah isi ya ta uripe Sami kalih bebakalen. nah dadi bebakalan manungsa kuwi sengokon ya ta dumadine wadah terus karo sak putuhe tegese ya kun sing dipiranteni dulur papat iku. Oh, nggih. Nah, ya nah. Nggih. Ibarate. Lah, apa tok apa ndok utuh. Lek wis telu-telune tunggal manunggal dadi sawiji bunder. Dadi bunder wis kempel. Nggih. Lah semono uga wong duwe gayuhan supaya antarane bakalamu biyen karo nek terus saiki wis tumitah dadi wujud manungsa, pikirane sempurna, njur tukul duwe karep, ya ta? Dadi antarane sing kok karepne karo sing ngarepne iki wis kempel padha karo iku mau. Ya ta? Sing dhisik ku mau dadi aja gantalan wektu suwe-suwe, dadi wis bunder, wis klop. Ngono kuwi kaya kambil yo klopo wis klop. Badhek, Pak. Nah, badhek iku racake ya ta. Badhek iku neke badhek sing lumrah iku sangka badhek tapitela. Ning badhek iku warna-warna. Sing saka Laos ya kena dibadhek ya ta. Ya wis oke, saka ketan ya kena dibadhek ya ta. Lah, badhek iku kan rasane legi semu kecut. Nggih. Ya ta, legi semu kecut. Sing dikarepake ya ta. Wong urip iku ya ta. Wong urip iku aja mung seneng legine, seneng enake. Ning ya gelem perkasane. Gelem wis kecut. Nggih. Nanti kuwi filosofine kembar maya apa pecok bakal. Wonten setunggal malih sing dereng Ade. Heeh, apa? Arta politik. Lah ya kuwi gambarake kamulyan. Nggih. Supaya uriping diarani klitik. Duit klitike iku kan arang dipangan oma to lha mbok disinggahno pirang-pirang taun paribasane. Lah kamul yangmu ya to kuwi ya ben awet.
Nggih, nggih. Apa kuwi wujud rezeki, apa wujud kewarasan. Ngono kuwi. Nah, sing umum lan sing wis ditindakne simbah-simbah biyen yaiku mesti nganggo duit titik, yaiku nggambarake kamulyan, rezeki. Dadi yen duwe rezeki ya hati-hati, aja boros, ngono kae ben awet. Paribasane dipangan pirang-pirang puluh sasi bahkan tahun panggah ora bakal asat isih iso wae. Iku dadi antarane pecok bakal kuwi atau bebakalaning manungsa biyen karo bakal sing arep digayuh iki enggal teko aja nganti gantalan wektu suwe-suwe. Dene ngono kuwi. Nah niki lek digambarkan anu Pak De. Pecok bakal niku misal wadahe riyen takire niku ndamel napa? Wah, Nggih. ya takire iku sak temene lek pakem ya kudu godhong gedang le. Niku agenge sepinten Pak De? Alah, ya wong sing lumrah ae ya ora perlu gedhe ya. Wong ya adahe iki sing diwadahi sakmono. Ya kira-kira alah ya cara tangan ya sak pase gegeman rada gedhe ngene. Ngono. Mulane kala mangsa sing mesti ae cacah iku ganepe mesti 5 le pecok bakal iku. Sing harus wonten ngoten lho Pak. Iya, sing digunakne ku 5. Mergo ya iku kena diarani sedulur papat 5 pancer. Dadi bebakalane manusa kan iku. Nggih. Dumadi anane sedulur papat 5 pancer. Nggih. Pecok bakal. Nah niki anu Pak De kula tangket. Niki jumlah cok bakal niki pinten Pak De? Misal damel lek dhewe ini kan ngetekne griya nih Pak. Niku wonten jumlah khusus napa sedaya sami nih Pak De? Cok bakal. Ya ana sing khusus le ora dadi ndeleng kaperluane. Sing luwih saka 5 ya ana, sing kurang saka 5 ya ana. Saiki contone nek budayane wong biyen. Lah budayane simbah-simbah biyen miwiti nandur pari. Ya ta? Miwiti nandur pari kuwi kejaba dedupong ngobong merang karo metu menyane iku pecoke bakal cukup siji le. Tapi mapane mesti neng tengah. Dadi si apa iku upamane nyuwun tulung piantun sepuh sing nate ngono iku tegese nate kon miwiti tandur iku mesti wis apal le. Nggih. Dadi manggone mesti upama sawah iku sak lajur lek cara mae dhewe sak kuli. Iku oleh miwiti mesti ana tengah iku pecoke bakal mung siji. Terus meneh yen manten budal omahku arepe nanggone kemanten putri. Lah iku sok ana nang buk gedhe utawa jembatan gedhe kae Pak De nate ngrembug iku to, iku ya pecoke bakal cukup siji. Tergantung keperluane. Tapi sing umum niku gangsal niku. Iya, 5 iku. Selagine iku mau le, lek umpamane tumbas pecok bakal kanggo jamu. Iku ora diwenehi mbako, ora diwenehi gantal ya cukup suruh tok. Jerone ora diwenehi mbako, lomboke ya ora diwenehi mergo gunane kanggo jamu. Terus ngoten mawon berarti. Berarti ning kesane ngeten ya Pak De. Misal teng takir niku kan wonten gantale. Wonten kembange. Terus kunir, temu. Niku jumlahe maksudnya kedik-kedik ngoten ya Pak De. Iya. Oh, ya ora kudu akeh dadi sak iris. Pokok wonten ngono to Pak De. Iya. Bape ngene le.
sing diarani sesajen lan slametan ambengan apa wae iku bakune ora nek perkara gedhi, bakune pepak. Ngono. Nggih. Arep gedhi lek ora pepak ya ora ditampa. Ngono kae. Nggih. Nggih paham. Dadi ya sethithik-sethithik ngono. Ae rata. Ah. Nggih, siap. Biasanya niku wau nggih Pak De. Penjelasan tentang cok bakal. Cok bakal. Ternyata wonten sangkan paranen dumadi nggih Pak De. Oh iya lah ya. Heeh. Doke niku wau wonten kunire. Terus nggih niki termasuk ngarani napa nggih? Tulisan nggih Pak De. Iya, Nggih. Tulisan dalam bentuk simbolis niku wau cok bakal. Iya. Nggih. Terus niku wau mungkin lek remen kalih video seputar pembahasan budaya Jawa ngeten iki. Iya. Monggo di like, dipencet tombol like, kalih dibagikan Pak De. Oke, supaya teman-teman yang belum tahu, teman-teman yang pengen belajar supaya bisa belajar dari channel ini ya. Karo nyuwun di subscribe supaya niki Pak De, supaya channel niki terus berkembang ya. Niki lagi menuju 20.000. Kita sih 10.000 lebih dikit. Oke. Ngono kaya Pak De iki lek sedulurmu kasing mresani kersa nyaskrep tuwa-tuwa kan bangga kena dijak umuk. Ya umuk mbok menawa lek ana gunane le ngono iku. Hitung-hitung sambatan. Iya, sambatan. Supaya channel ini cepat besar. Jadi ya ngono iku mau babakan si pecok bakal. Nggih, iki matur nuwun Pak De. Niki mugi-mugi saged pinanggi malih wonten video selanjutnya. Iya, semono uga rene ya iku bola-bali Pak De dudu peguron dudu dukun. Mbok menawa ana kurang luwih ya nyuwun ngapura karo sedulure dhewe. Siap, nggih Pak De. Matur sembah nuwun. Iya le, padha-padha.